kok yo ora ning jero, kok malah ning jero. Ora aku lagi pengen mulai ki melorong dene cedugrak nang kene wis kena opo? Butiku hilang. Lah kamu kok yo lagi pulang kan mau pamitan lho. Lah kan nang iki kan ayo ora gelem. Ya Allah. Ayo ora gelem. Tak kira yo wis temok dek mau tak kok goleki. Maksudnya pas lagi orang tadi. Yang mau pamit pulang itu toh. Oh itu. Iya, tadi kan kamu bilang enggak apa-apa dan pulang sih lho. Oh iya. Udah dari tadi. Dia nyari terus paling dia dilungguhi wong-wong window. Aku bilang gitu. Lah mbok taruh mana? Aku bilang gitu. Nggohi mbak lali jere. Sesone nek ilang aja nangis. Digoleki bareng-bareng. Lah ngono yo kok gak mlebu. Awakmu ndek mah ate iso ora ning kene mbak. Ora mlebu sik piye ate malah dioprok ning kene iki piye? Itu di belakang. Mbak Eda ning belakang ya. Awakmu mlebu gak apa-apa. Mbak, kunciku ilang. Ngono lho, Ndek. Ora ilang, lo ketelingsut kan yo nang omah ae. Kan yo bingung to, Mbak. Maksudku ki dene kan bingung to. Bingung nek aku gak ape mulai yo karo nek dene sing kedubrak. Jadi sampean ki masih ngomongno yo kuwi sampean. Iya. Iya. Iki kene apa? Kunciku hilang. Mau ketawa tapi kasihan. Iya toh? Mau ketawa tapi kasihan. Iya. Aku iki nara tak jiabut. Masamu. Kru-kru dikan dari Mbak Pal. Tak kira ki aku ki nek agak sini gak apa-apa ya. Agak sini. Aku nek roh umpamane koyo wong terdekatku cara mono koyo nangis ki pikiranku apa? Oh ndang tiba, ndang maksude ki apa jenenge kesandung apa piye ngono lho aku ki pikiranku ngono kuwi. Sementing ki ra apa-apa lho iki kunci ilang nangis guru-guru ning ngisor wit dondong wis ciblok ular malah keroken kowe tenan. Iki ngenteni Mbak Mur. Lah kenapa kok ngenteni ibuane? Lah kan ibu alasan werene. Bawa kunci. Cepet dene. Oh, maksudku ki kenapa? Dan Mbak Mur ate iso ber ibu ate gak buka kenapa? Gak bojo. Disuruh pulang maneh. Soalnya Mbak Mur apa segala macam kemarin ki wis tak ngongkon iki. Napa, Mat? Ya Allah, iki kok yo ontran-ontran ya Allah. Banget selamat ya Mak nyon sewu. Saya ngeten Mak jenengan kok nggih. Ontran-ontran kayak ontran-ontran nangis. Song-song pikiran dhewe aku tak mulai yo, Iya guys. ya. Hati-hati ya, guys. Assalamualaikum. Hati-hati Mbak yo, makasih ya. Oh, ngeten. Mana yo kok gak di dalam ngono maksudku ki. Besok neh. Ya. Mbak Endah digoleki. Aja ning kene dhewean. Kok nek dindek wong iki ning pinggir dalan. Ya. Ayo, masuk. Ayo di dalam rumah yuk. Ning kono ayo. Di depan sini loh, di depan sini. Gak mau ki kowe piye engko ning kene kowe dhewean ta wedok, beda malah pikiran. Ayo. Ayo sini loh, di depan sini, di depan. Cek tak jipono mini, Beb. Sampai ning kene sik kancane. Lah ibu kayak yo kaget mbok WA. Kena apa ngono? Sampe telepon apa mbok WA? Sudah minum sik ben tenang. Minum sik ben tenang. Ini sik, ben anu. Minum sik ben tenang. Ya Allah, lho aku yo karo tenan iki. Ya tenan toh, tak pikir yo wis pulang wong wis sepi. Udah dari tadi to Iya. Beb iki maksudnya. Terus ada setengah jam lebih kayaknya. Arepku ki ndene nek umpamane nek apa-apa ki mesti ngabari. Dadi ki sing gedhe-gedhe iso melok ngewangi Ngewangi. gitu lho. Terus Mbak itu ke belakang kayak udah aku pikir sendiri. Oh alah. Lah Mbak Indah kan enggak tahu toh tadi. Kamu Iya. bilangnya ke Mbak Tata toh, Mbak Jess mungkin ya toh. Pikirannya mungkin Mbak apa? Mungkin kamu lupa naruhe atau piye gitu toh. Nah, terus nggak ada suaranya, tak pikir ya wis pulang. Terus kita bikin konten Iya. tadi tuh toh. Harusnya kamu tadi nek semisal belum ketemu yuk apa masuk nggak apa-apa dong, nggak apa-apa Mbak minta tolong dong kunciku hilang gitu loh, maksudnya apa jenenge belum ketemu aku tolong bantuin nyari kan gitu ya Beb. Iya, wong di dalam ada Mbak Pakai Atre. ketemu. Nah iki piye?
Mbak Mur kesini. Mbak Mur ki yo wis tak ajak, guys. Mau kalian sing tanya yo, ning tapi yo apa katanya Sukma disuruh pulang sama Mai. Ya tau, itu toh yo wis enggak apa-apa. Apa jenenge? Soalnya Mak Pas juga tak ajak. Pokoknya semuanya sing orang-orang terdekatku udah tak ajak. Kemarin kan kamu udah tak kasih tahu toh. Duk. Apa namanya? Ibu diajak aku bilang gitu. Ditunggu di sana loh Mbak Marta. Sini lo di depan sama Mbak Tata, jangan di sini. Ayo, Nduk. Kok iya, ayo. Kok nek ada ular Kok enek ular akeh lho. Iya. Ayo. Ayo. Wis ora. Ora apa-apa ya. Ayo. Bentar lagi nyampe balik ibu. Di sini tenan. Ya Allah. Kamu ya, Mbak Ida Pak, masuk gak apa-apa. Yang penting gak apa-apa ya wesan ya. Iya. Tenan lo ya. Mau ibu nek datang sini suruh masuk, suruh ambil sayur apa-apa ngono ya. Ya, bilang ke ibu. Ibu tadi ditimbali Mbak Indah ya, bilangin gitu ya. Ben ambil sayur, lauk apa ya. Wes yo di sini rasane lo ya. Di situ itu lo bet dari kono mari nek masak. Ya, di sana ada Tadi Mas Suryo sama Mas Bima. Ya wes tak masuk dulu ya, nanti ibu bilangin ya ditimbali Mbak Indah gitu. Nggih. Lah kamu tadi sampean mau garam. Nangis nek kono garam. Ora ora nek terus bocah iki wis arep ngelawak iki. Ya wis ah. Kalau gini kan juga omong nake. Karo aku jago nek kene yo ngewangi kan kudu mbake. Iya, aku yang ngono enek mas-mase piring ya wis pendene perkewo paling kis perkewo. Iya, sungkan. Lah ya sungkan, ya wis ora apa-apa. Sing penting wis temok. Sing penting wis temok iki ngenteni Mbak Jessica yo langsung ngetokno iki kono iki. Bapal. Pal piye Jessica? Bapal. Masa yo? Nggih. Oh, jadi padahal yang jeplek ning pinggir kolam iki dan kuwi dekne dhewe sing Naruh dek. Yang jenenge wong lali guys wis wis keiling. ora usah. Ora yo rene sing nyalahno ya sayang jenenge wong ora roh iki ya. Bocah. Masih banyak. Memang semuanya wis tak bungkusi ya Beb ya. Iya. Maksudnya wis tak bawain pulang Mbak Ida. Semuanya pokoknya. Semuanya pokoknya wis tak bawain kabeh dadi ben orang mubazir karena jajan dari Mbak Puspa ini tadi banyak. Mulai saka jajan tampah, buah, belum lagi ditambahi sama apa namanya Beb Tata. Dikasih jambu kristal tadi ya dikasihkan semuanya. Mas Suryo, Mas Aji, Jaki ya lah kabeh. Semua pokoknya. Ini mas tinggal logo ini. Ini es piring nasi. Ya Allah, es luar biasa tenan guys hari ini, masya Allah. Lumayan. Nah, kalau. Ya Allah. Ya Allah. Dijemput ibu Bunda tercinta. Ya Allah, Mbak. Iya. Lah tak pikir pamit lah pun mantuk to, Mbak. Lah wong sepon pikirku. Aku melon rejek, tak kongkon mlebu gak gelem. Lah yo anu Mbak maksudnya nggih boten telepon anu WA aku lho ya aja langsung WA. Maksudnya kan memang iki wong kan mantuke rada telat. Nggih, lah terus sampai setengah 8 nek masuknya nek bubur tok kan paling jam 7 masuk kula ngoten. Kula WA Telepon jenengan berarti nangis. Telepon jenengan. boten WA-an kula riyen sih WA Oh. boten sukmane. Lah terus sanjange pripun? Nek yo aku lali Bu kuncine. Mbak, jenengan ngertos teng pundi? Pinggir kolam. Niku dene dhewe sing deket. Ya Allah. Aku lali Bu kuncine. Lah piye? Aku elengku kemeng bar tuku es batu tak tekek nang dashboard tapi kok ora enek. Nang tas yo GE. Sukma, ibu wis rene sini. Sini, Ibu Nak. Ben bungkusi anu ayo Mbak, ambil lauk ayo di sahur ayo. Sampean nanti iso ra melok piye dene harus tak kandhani melok piye. Nuki mantuk ayo balik rene. Ora balik rene saya petani. Saya peti ae. Boten nih. Lah wong piye pun nek kula matur. Yo kene balik rene. Wong Sukma wis tak omongi, "Nduk ibu kabeh sesuk jak buber ning kene." Lah kok dinteni kok gak meneh. Mas ayo bungkus, ayo. Bungkus ayo. Ayo Rene. Di toko tengu kowe kok.
Gak apa-apa. Kayak Mbak Yati ini kalau kurang-kurang kalau astagfirullah. lo kayak mangin ndang tak koni wangi aku nang Terakhir ya, Mak ya. dengan PD-nya ini wis tak omongin. Mbak, bukan kafe ning kene. Mulai ora balik. Yo ora melo. Yo. Karek ra montok sing ngurung mulut. Syukur seneni Pak Kartini. Ben Urusan apa kok Mbak terus semangat ini. bungkus, guys. Gusti, ya Allah. Oh, saya sini. Ini duduk ini, Dek. Mak Kartini ya Allah. Ya Allah, Mbak. Boleh hubung-hubungan kok. Selamat tuh gak aku segai kok aku di celah tuh banget ini. Soalnya super hektik. Ngene iki lho nek anggere. Kerupuk, Mak, kerupuk mendhet. Es, Mbak. Betul es, Mbak. Betul. Betul apa ngene iki. Mbak, mau kan ceritanya ngeten, dia pengen mantok terus madosi terus dia golek apa tak tangkleti ngoten. Kontak Mbak, engko ndangan diayai wong-wong kuwi tangkleti ya. Soalnya kene pengen lanjut gawe konten ning nguri. Lah, bar ngono kene bar yo ketoke sepi, tak kira yo wis mantuk. Lah kok Mbak Palu pi? Apa gak rontron terus Mulai nek orang ape mulai kenal Iya. orang nemokno. Tenan. Lah wong ini sak blodong lho Mbak sapa sing ro. Ya Allah, Mbak. Ya Allah tenan. Ya Allah, ya Allah. Mas tak ngombe lho, Mas kopi. Kok jangan ngeleh neh. Kon mau sih. Mana ya? Tak kanduri ya. Apa ditulang? Tulang. Kok tak goblok ini, Bang. Nganggo prank. Ya Allah, Bu. Wong kok gawe kok anu anak kok gawe guru-guru ngoten nggih. Kok gawe ontran-ontran ngoten. Nggih. Nggih, Mas. Terima kasih banyak waktunya. Saya terlalu yo. Oke, wis pada pulang. Dilek riyen dong, Mbak. Tangi teh. Pripun, Bu? Walah wis tak upok ora. Kulo ki mah jane kinae kon ngemi bakso. Bahasa sih metune ki ora malah susui pertalit. Alhamdulillah guyu, guys. Mboten sing pertama campuran ngoten. Lah iya ngono kuwi malah bensin oplosan. Mboten napa-napa to jane, mangke disate. Lah iya kinane lak kumpul nduk kaya balon kayak karbit kuwi. Wong bahasa ses gebet-gebet kompen ngemi. Tapi kene opo nek nangis. Lah iya ngoten iku jangan maksud iki kok ambek wong iki dhewe iki mboten nganui, mboten maksud iki mboten Paling pati sungkan, kendel, Mbak. mboten Sungkan nek kan Nggih. kendel tapi Maksudnya sungkan. Nggih. Sungkan. Kok Mbak-mbake ketoke gawe konten ngoten paling. Kayak Mae memanggil pasukan. Mau bagi-bagi. Bagi-bagi. Saya mundur. Oke. Kok akrab kowe? Ngomong napa kowe? Cah loro iki. Iki foto-foto Sesirkel. menjadi dewasa. Wow. Obrolan Ngeri banget dewasa. sih. Lagi dulu apa kuwi? Video perpisahan. Iya. Video kemarin Videomu angkatan aku belum mbok kasih tahu loh yo. Tapi sih filmnya kayak enek kayak video ada kayak panjang. Oh iya. Ini padahal jarang petuk, guys. Tapi alhamdulillah wis iso mengobrol ngene Iso ngobrol berarti mergano kabeh wis bar. Mm-mm. Saurung-urungi tugas akeh dadi petakoki mbah karo. mumet sirahe wis mumpen dhisik. Rong wong ki wis bingung. Nah, iki
kan wes maksudnya berkata. Sudah Jadi plong. wes Sudah bebannya sudah tidak ada. Ya Allah Gusti. Wes, selamat menempuh hidup yang sesungguhnya ya. Jangan malas-malas, tetap semangat. Kehidupanmu akan dimulai. Takut aku ya Allah. Kamu kuliah di mana? Di Bojonegoro. Oh, di Bojonegoro aja. Ayo Mbak Lina suruh ke Atuna sana. sih. Atuna sih. Biasa lah, kamu ngerti sendiri. Kamu ngerti sendiri kan? Bojonegoro. Kan sama di luar kota, di luar Gak bisa, dia itu mau kuliah sambil berenang minum Coca-Cola. Dia itu nggak bisa kalau cuma di Bojonegoro tuh nggak bisa banget sih. Masuk ini mencolot dono enggak Nah, kayak harusnya kayak di Semarang, Malang gitu sih yang wisatanya banyak. ngecek. Gak bisa kalau di Bojonegoro, masa dia mau nyemplung di Grogolan, kan gak mungkin. Gak mungkin kan? Masa wahana neng kayangan api. Gofan. Nah, jangan. Lina itu tidak bisa seperti itu. Dia Kawah Wijen. Oh, Kawah Wijen. Iya. Kawah Ijen. Enggak, Wijen. Ya? Tidur Wijen. Sudah, kita jangan mengganggu mereka mengobrol. Mereka biar TikTok. Iya. Terus sama mulai kapan? Oh, gak mulai. Oh, gak mulai apa nginep neng kene. Turu kene. Heeh. Iya, Mbak, sampai sahur. Ora pasti. Udah sampai kita aja omongan hari no bareng. Oh, tidak dibatin nih. Iya, Saking asiknya. Ora, aku ki omongan gede banget batin. Iki Mbak Tata ki rasane aku poga kok ikut omongan kok orang dan diceluk-celuk Mbak Tata die. Padahal aku gak boleh edit. Orang buta ya, Ber. Ya wis guys ngono ya. Oke guys, walah bayani adikku ya memang lagi mulai kombloro cah telu. Wah. Kono jejer telu kono. Demi uang aku seberangi meskipun selalu jauh manapun. Ngeri. Poso-poso untuk iklan guys ning Blora. Alhamdulillah berkah bulan Ramadan. Dinggo bayar calon mertua. Ih ngeri banget ya Mbak. Kresek dulu. Siti mau ke Mak. Ya Allah, Mbah Siski ya wis. Ya Allah, jadi kan dek pon sare Kalimantan teng mriku. Ngeri guys kalau tanggal jam mau jam 11. Buka nduk buka. Betul tolong tunggakno delok, Bu. Ya Allah ngono dek bocah iki ora iso tak tinggali. Jane iki aku kudu piye lah. Soalnya emang dia pas nonton belum mau. Sing enek bocah perguruan nek mangan. Iya, dia budi mau. Waget paling kaget yo, makane lagi biasanya ki gak ngono iki wae padahal iki. Jadi kan lagi peteng. Iya, wedi peteng kaget sisan. Iya. Ben awake penak. Sesuk tapi kene ning Sragen lho ya. Susah banget, Mbak. Heeh. Mistis banget sih, gue kayak orang yang karir banget gak bisa di rumah nih ya. Sama gue. Ini gue baru pulang ya. Iyalah. Dan gue besok ngejemput lagi. Heeh. Ini toko Jam saya ini udah Intan. pegel banget. Yo kamu yo jam 9-an ning kene masukin. Kok siap-siap soalnya Mas Dimas kan bikin konten dulu gajian sama teman-teman ngono toh. Ini happy eight apa? Iki dia mau dari jajanan Ginza. Insyaallah. Iki ki diparingi bonus ngono lho, Nduk. Kan Mbak Puspa kan pembahasnya sing jajanan tumpeng kuwi mau toh. Jajanan tumpeng. Jajanan ki lho. Iya bener. Jajanan tumpeng bener ya kan Iya, ini gue nih jajanan lempeng itu, ini. guys. Lagi mau wis entek tak bagi-bagino karo alah Mas Suryo kuwabeh pokoknya sing ning kene. Heeh, mang ayah rene. Sumpah. Ayah Om Toyo, jupuk tok. Kita buka ya. Jupuk cemilan daripada buka. Ini dikasih ya. Wow. Ih. Ya Allah, Sama ini pira sih ya mukbang ini nggak konten yuk. apik sumpah dinggo konten yo. Iya. Mau
Iki nganu gak ini? Iya mana sing tumplok mbak ngesakno. Iki sesuk ono umpamane mambu gak nek dikek ning kulkas. Mambu tetep mambu. Iki gak tak empot mbok. Iki embul yo, soalnya emang wis ket awan kan. Nek ketan tidak bisa dia tahan lama. Iya Aku sih. tak kok itu. Beras ketan ini awalnya saka pari. Iya, Terus ya Pak Noh. yo pari podo pati ngono ki cuma jenis iki ketan. Kan kene Nehe beda. pineh yo pineh Oh, iya. ketan Mbak, sih. tolong ya Mbak anakku sedelok Mbak. Ini tak coba boleh? Hah? Tak coba Iya, satu. Bang, coba. Mau tertarik ambek iki. Wis bocahku Enggak, sesuk aku tak tertarik. pijikno sik saurunge budal ning anu. Seragen. Yo mbak bisa nasi mbak Wis tak pijikno sik wis. Sebenarnya mau bergerak bagaimana ada. Iya, Nduk, Tan. Minta tolong syuting nang ngene, Nduk. Minta tolong. Anu ae. Salwa ndang coba dulu ndang. Ndang nyoba. Ya wis ndang nyon tolong ya. Le ya. Nyon tolong. Nyon tolong amit. Pintar kok apa dibilang DF ta? Aku mau sushi. Nyoba dulu ini loh. Yang ini. Mbak Intan dari sebelah sana. Sini, ada sini, ada sini. Ada Biar sini. biar kelihatan. Gak doyan. Yes, gak doyan. Enak, Mbak? Nah, Kok nanti kok ngono. ya kok cakak aku dan sushi. Aku mau makan sushi. Susi kak Bu Empi. Ayo, aku mau makan sushi. Heeh. Iya sih. Apik. Makanya kenapa aku beli sushi ki edan? Karena emang gak enak itu satu kali guys yo, maaf. Dan nyoba yo. Enak. Ini apa ini? Tadi apa ini? Ini apa, Mbak? Mayo. Enak. Buka, Om, Mbak. Alai meneh bae, buka ngono tak ra iso. Mbak. Sumpah yuk sih. Mukbang lagi yo. Tenan aku digawe sushi dimsum gak ngarah posing. Cukel tangan. Ambiar ki kok. Cekre modele. Kok nyekel tangan yo mau ambiar. Gue sumpet bisa. Lihatlah. Mungkin marah ibu tok. Kene. Maaf. Ayo, cepetan. Walah ya. Buka. Sumpah guys, enak banget. Mbak Intan mau tak jeli. Bunda, boy. Ayo Bu, Bunda. Terus kameranya yang di luar ini wah, kok ini wah. Iki lho enak, sumpah kok gitu iki enak. Bu mana? Bu ini simpel ngene iki ae. Iki mau ada apa jenenge enek ayame, enek sayure gak terlalu macam-macam. Amin. Enak kan? Sampai kurang Cekelnya gak oleh. 6. Oleh yang dicekel. Cak iki stres. Enak banget sumpah ya sushi kenapa sih? Nah masalah iki mambu. Lebokno piring kok nang kulkas. Lah iya maksudnya nek dikek ning kulkas ki mangasine piye nganggo dikono. Nah, Mana sine sih? Lah piye nyoba tak tukene piring. Lah sok tak pokoknya dhewe ae maksudku dipangan bareng-bareng ngene ya. Iya Allah. Wes Pak. Mas terima kasih ini Oke. keluarga barengan mau pulang. Karena itu mau yo Basis, Bunda karo Ibu, Intan, Bubuk ning kene, Nantani, Reva dan juga Salwadio sing lagi berkobrol ya, guys. Ngerjakno iklan iku mau ya kerjaan. Dan makanya iki lagi dijemput jam semene sampai jam 11. Wes, gitu dulu. Kita basin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.